Semangat terus. Satrio bagus gagah prakoso sampe gladi beberangan arupi tari warok saking adik-adik para penari paguyuban Turangga Budi Utomo. Sing semangat yo, sing paling semangat disawerku, nek ora semangat ora disawer. Terus yuk. Mbak Bianti wis ngroko kantong Mbak Bianti. Ayo Mbak. Sawerane yuk. Mbah monggo Mbah. Wes Mbah jejep melu nyawer. Ben podo semangat Mbak, ayo Mbak. Mbak Dewi yo nyawer, ayo. Terus karo Blayu Mbak, diuber Mbak. Karepe. Warok
semangat deh. Atas apa ini?
perang tanding para satria. Oh, Ijen karo padha RKG ijeni. iki. Ndi kang paling didaya? Ayo. Maju ayo. Lah dalah, awas. Ujiare ayo. Ayo ayo ayo. Wes aja pandang cilik ati. Yo. Sing gedhe dereng. Yo. Ayo, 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 maju ayo. Ayo, ayo, ayo. Awas, awas, awas. Ayo, ayo. Dah dalah. Ada apa yo? Ayo. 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 Gantian. Hah? Siapa meneh iki? Oh iki yo. Awas. Hati-hati. Leno pangindamu jebol tanah jaga Biar we. Hati-hati. Leno pangindamu jebol dodomu awas kuwi. Hati-hati. Akan no meneh lah wis. Si biji meneh ayo. Siji meneh ayo. Iki sing paling didaya ayo. Oh, Iki waro iki. oh, ah. Oh, ah. Oh, ah. Oh, ah. Oh, Oh, ah. Hush. Awas. Hush. Kena meneh alat. Aduh. Hati-hati. Ditempeleng tenanan ayo. Jebol dodomu mutah lu diramu. ayo boyo baleni neh. Coba Wes kesel. Anggap neh. Wes kesel. Wes kesel. Wes pada olah kanuragan wes kesel. Oi.
Kanten harupi tari kan Mas